A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam halaman 56 ya. Al-Hikam halaman 57. Dimaknani sing bagus. Ojo pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Arab, pakai huruf Arab. Kalau tidak bisa, tanya kepada teman yang bisa. Walaupun tulisan Arab itu kalau tidak diharokatin bebas cara membaca, tapi paling tidak nambah ngilmu mikir-mikir ini harokatnya bagaimana. Jadi umpamanya tulisannya Kediri, Qaf, Dal, Ya, Ro, Ya, bisa dibaca Kot Yuro. Tapi yang benar kira-kira Kot Yuro apa Kediri, itu kan dilihat dari kata-kata sebelumnya. Zahabtu min Jakarta ila Kediri. Aku lungo soko Jakarta maring Kediri. Nah, tulisan Kediri haruskah dibaca Kot Yuro? Tulisannya enggak ada harokatnya. Itulah kelebihan huruf Arab. Jadi ditulis huruf Arab luwih singkat hurufnya timbang huruf Indonesia untuk maknanin kitab. Dan yang bagus tulisannya itu tulisan bagus itu hurufnya jelas, tidak harus bagus. Dengan huruf yang jelas membuat orang lain paham. Ini huruf ini huruf ini huruf ini, bacaannya begini. Itu yang dimaksud jelas. Karena hikam ini ilmu tentang hati, ilmu tentang af'alul qulub, ilmu tentang penyakit-penyakit nafsu, maka kita harus menggunakan hati. Kita menggunakan cara pandangnya pakai mata hati, cara mendengarnya juga pakai telinga hati, pokok semuanya pakai hati. Kita bayang-bayangkan nanti kalau makna-makna kitabku dengan huruf Arab ini sampai temanku pinjam, terus bingung ini huruf apa, kesimpulannya bunyinya bagaimana, terus dia ngedumel-ngedumel, tentu Allah bendu. Orang ngedumel itu nurutin nafsu, Allah bendu. Bendu kepada temanmu. Penyebabnya apa temanmu dibenduin Allah? Penyebabnya tulisanmu yang membuat dia bendu. Bagaimana nanti kalau di depan Allah kamu pun juga ditegur, dia saya murkai sebab kamu. Nah, jadi kita menggunakan mata hati, bayang-bayangkan urusan hati. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hikayatu khairin nasaji
utawi ceritane Khair An-Nasad radhiyallahu anhu al-masyhuratu kang masyhur iku min maknama setengah saking maknaning perkara zakarnahu kang wis nutur sapa ingsun ing ma fangzurha mongko ningalono sira ing hikayah cerita-ceritane Syekh Khair yang telah tersohor itu termasuk makna-makna yang aku tuturkan. Maka lihatlah ceritanya. Fafiha moko iku ing dalem hikayah ibaratun utawi ono ibarat lil mu'tabirin kedue wong-wong kang ngalap ibarat. Qala dawu sapa al-hafidz Abu Nuaimin radhiyallahu anhu dawe haddasani nyeritani ing ingsun sapa Ja'far ibnu Muhammad ibnu Nasir fi kitabi qala ngucap sapa Ja'far sa'altu takon sapa ingsun khairon ing Syekh Khair an-nasaja akana ono to ono opo an-nasaju nenun iku khirfatuka pekerjaan siro. Jadi Syekh Khair ditanya opo nenun, apakah nenun itu sebuah pekerjaanmu? Qalalah ngucap sapa Khair la ora duduk aku bukan penenun. Qultu ngucap sapa ingsun famin aina summita bih famin aina moko sapa ngendi summita den arani sapa sira bi kelawan nasad. Kalau begitu dari mana Syekh Khair disebut dengan panggilan nasad, tukang tenun? Qala dawu sapa Khair ahadullah janji sapa ingsun Allah ing Allah wa taqattu lan bundeli sapa ingsun ani ing temen setune ingsun iku la akulu ora bakal mangan sapa ingsun ar-rutaba ing kurma teles abadan ing dalam selawas-lawase. Saya pernah berjanji kepada Allah dalam hati bahwa saya tidak akan makan kurma teles selama-lamanya. Iku mung nuruti nafsu. Nafsuku ki paling seneng lek karo duren. Nah, nafsu iki paling seneng karo duren. Dadi duwe duit 150 bayaran lek kerja tak sisihne sing 50.000 sing 100 tak wene bojoku kanggo kebutuhan rumah tangga. Mergo pancen aku demen karo duren, seneng. Nah, karena aku kepingin mencari ridho Allah, aku berjanji ndak bakal nuruti nafsuku. Nafsuku seneng duren ndak bakal. Nah, janji ini juga begitu, seneng karo kurma teles. Faghalabatni mongko nglindih ing ingsun apa nafsi nafsu ingsun yauman ing dalem suci dina. Fa akhadtu mongko ngalah sapa ingsun nisbaritlin ing setengah ritlin ing setengah kati. Falamma akaltu mongko tatkalane mangan sapa ingsun wahidatan ing siji idzan dumadaan birajulin utawi ingsun iku ketemu kelawan wong lanang nazara kang ningali sapa rajul ilaya marang ingsun. Suatu hari nafsuku betul-betul mengalahkan aku sehingga aku ngambil setengah kati kurma teles, dan ketika aku makan satu tiba-tiba seorang lelaki melihat aku wa qala lan ngucap sapa rajul ya Khairu oh Khair aina harabta minni aina maring ngendi harabta mlayu sapa sira minni saking ingsun. Laki-laki itu memanggil namaku Khair. Kebetulan namaku juga memang Khair. Ya Khairu Khair aina maring ngendi harabta mlayu sapa sira minni saking ingsun.
wa kana lan ana iku lahu ketirajul apa gulamun kawula ismu kang utawi jenenge gulam iku khairun khair. Kebetulan laki-laki itu memang punya kawula jenenge khair juga. Ngelihat aku dikira kawulane, kebetulan jenenge ya padha khair khair. Kemana wae kamu selama ini melayu terus? Fawaqo amoko tumibo alaya ing atase ingsun apa sibuhu serupane gulam wa suratu lan gambare gulam. Fa khonaqoni mongko nekek sapa rajul ing ingsun wajtama'an nasu lan dadi kumpul sapa annasu menungso. Kebetulan wajahku di mata laki-laki itu seperti wajahnya seperti rupaning gulam, rupaning kawula. Jadi pantes karo juragan itu memanggil aku khair. Kemana wae kamu pergi? Jadi budak khair, kemana wae kamu pergi? Nah, dikira budake lungo. Nah, dia punya budak namanya khair. Wajahku serupa dengan wajahnya budak menurut pandangan laki-laki itu. Faqaulu mongko padha ngucap, kebetulan orang-orang banyak ya kumpul melok metuki. Lah iki lek kawulamu juragan. Faqaulu mongko ngucap sapa nas, wallahi demi Allah, hadza gulamuka khairu. Iki kawulamu sing jeneng khair. Ndoro iki pancen khair. Kawulamu sing minggat. Nah, wis pantes lek mbok tekek mbok cekel iki ben ra minggat maneh. Fabaki itu mongko tetep sapa ingsun mutakhayyiron kali bingung. Jadi aku ya wis diam keadaan bingung. Bingungnya aku dicekel karo juragan. Menungso banyak yo ngomong pisan iki khair ngluyur kemana kamu khair karo juragane kok. Nah, wah dikira aku iki bener-bener budake. Wa alim tulan weruh sapa ingsun bimaza sebab apa ukhil tu den cekel sapa ingsun. Wa arab tulan weruh sapa ingsun jinayati ing kesalahan ingsun. Sebab apa aku ditawan? Sebab apa aku ditangkap? Dan aku tahu, aku sadar kesalahanku. Kesalahannya apa? Janji marang Allah dilanggar. Fakamalani mongko nggawa sapa rajul ing ingsun ila khanutihi maring tokone rajul. Alladzi kang kana kang ana sapa rajul iku yan suju nenun sapa rajul biing dalem alladzi sina atau ing penggaweaning rajul. Faqalu mongko ngucap sapa menungso ya abdasu, oh kawula elek, tahrobu mlayu sapa sira min maulaka saking juragan sira. Oh kawula jelek, kamu lari dari juraganmu. Udkhul mlebu sira, wa'mal lan kerja sira amalaka ing pekerjaan ira alladzi kang kunta kang ana sapa sira iku tak malu kerja sapa sira. Wa amaroni lan perintah sapa rajul ing ingsun bi amalil kirbasi kelawan nandangi sandangan wulu, kelawan nenun sandangan wulu. Jadi masyarakat bodoh ngomong, ayo masuk kono, masuk nyang pabrik kerja kono penggawean nenun minggat. Nah, sementara juragane yang nyuruh kono nenun, kamu khair nenun sandangan kirbas. Fadalla itu mongkon dilojorake sapa ingsun rijlaya ing sikil loro ingsun ala an a'mala ing atase yen to kerja sapa ingsun. Ya wis aku duduk mendelojorkan kedua kaki seolah-olah aku kerja, padahal selama-lamanya nggak pernah yang namanya nenun itu bisa, tapi ya pura-pura bisa wae.
orang dianggap budaknya. Fa akhadtu moko ngala sapa ingsun biadi kelawan tangan ingsun alatau ing alate kerja. Dadi alat-alat kerja ya wis tak pegang seolah-olah aku ki ya kaya pekerja yang sudah biasa kerja. Fakaani moko kaya sedune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku akmalu ngamal sapa ingsun min sinina saking pirang-pirang tahun. Jadi seolah-olah aku ki ya pekerja kawakan. Padahal ndak pernah namanya nenun ki piye, nanti dadine sarung Samarinda sarung model piye, ya wis ra paham. Ning berhubung dituduh aku iki budaknya, wajahku serupa, namaku serupa, ya wis pura-pura kerja seolah-olah sudah ahli kerja bertahun-tahun. Fabaki itu mongko tetep sapa ingsun mau satane rajul sahron ing dalem mangsa sak wulan. An saju halin nenun sapa ingsun lahu krana rajul. Vakum tu mongko ngatik sapa ingsun lailatan ing dalem suci bengi. Fana sajatu mongko nenun sapa ingsun. Wakum tulan ngatik sapa ingsun ila salatil ghadati maring salat subuh. Fasajatu mongko sujud sapa ingsun wakul tulan ngucap sapa ingsun fi sujudi ing dalem sujud ingsun. Ilahi duh Gusti, malam-malam aku bangun dan nenun dan kemudian sholat subuh, dan di sujud aku berkata, Ilahi Tuhan, la a'udu boten badhe baleni sapa ingsun ila ma maring barang fa'altu kang wis agawe sapa ingsun. Gusti, aku tidak akan mengulang terhadap apa yang aku lakukan. Saya kapok Gusti, saya akan janji tidak akan makan kurma basah lagi dan tidak akan melanggar. Fa asbahtu moko isu-isuan sapa ingsun, fa idzan tumadaan asibhu utawi serupa iku qad zahaba temen-temen ilang apa serupa ani saking ingsun. Tiba-tiba begitu pagi-pagi tiba-tiba serupaku lenyap dari aku. Jadi aku bukan khair budaknya juragan. Wa udatulan bali wa udatulan bali sapa ingsun ila surati maring rupa ingsun allati kang kuntu kang ana sapa ingsun iku aleha ing atase rupa. Aku kembali kepada serupaku yang dulu-dulu, bukan serupane khair budake juragan. Fantulik tu mongko den culke sapa ingsun. Fasabata mongko tetep halaya ing atas ingsun apa hadzal ismu ikilah jeneng. Fakana mongko ana apa sababun naji sababin nenun iku itbai oleh manut ingsun sahwatan ing suci kesenengane nafsu ahatu kang wis janji sapa ingsun Allah taala ing Allah taala alla aku laha ing yen ta ora mangan sapa ingsun ing syahwat. Fa aqobani moko nyiksa sapa Allah ing ingsun bima kelawan siksa samita kang wis krungu sapa sira. Sebabe aku nenun iku mergo olehku manut kesenengane nafsu yang aku telah berjanji kepada Allah tidak akan makan kesenengane nafsu. Maka Allah menyiksa aku dengan siksa-siksa yang kamu telah dengar. Tukang nenun, lawong aku ki wali kok tukang nenun. Nah, wa fi ba'dil akhbar lan iku ing dalam setengah hadis anillahi ta'ala saking Allah, inna adnama asna'u bil alim utawi dawuh inna adnama asna'u bil alim. Wa fi ba'dil akhbari lan iku ing dalem setengah pira-pira hadis anillahi ta'ala saking Allah ta'ala inna adnama utawi dawuh inna adnama temen sedune luwe asor-asore barang asna'u kang agawe sapa ingsun bil alimi kelawan wong alim idza asaro tatkalane menting-mentingke sapa wong alim
sahwatau ing kesenengane wong alim ala mahabbati ngalahke demen ing ingsun iku an uharrimahu yento ngaromke sapa ingsun ing alim laziza munajati ing enake munajat ing ingsun rendah-rendahe siksa yang aku lakukan terhadap orang yang alim apabila ia mementingkan syahwatnya mengalahkan cinta kepadaku, maka aku akan halang-halangi dia dari lazatnya munajat terhadap aku. Jadi munajat terhadap aku terasa pahit, terasa bosen, terasa aras-arasen. Itu akibat mementingkan kesenangan nafsu, mengalahkan cinta kepada Allah, sehingga oleh Allah diberi azab. Paling rendah-rendahnya azab membuat zikir malam abot, terasa pahit dan bosen-bosenan, sholat malam abot dan lain sebagainya. Dijak ngaji bot-boten tapi lek cangkruk neng kopi enteng. Itu akibat mementingkan kesenangan nafsu, mengalahkan demen pada Allah. Wasatatilan bakal teko insyaallah taala apa kaifiyatu mujahadatin nafsi, carane merangi nafsu inda qoli ing dalam sanding dawe muallif laula mayatinun nufus, rupane dawuh laula mayatinun nufus mata haqqaqa sairus sairin wali hadzal makna lan krono arai ikilah makna karohu podo sengit sopo ulama-ulama lahu maring murid at-tazwija ing rabekke min ghairi daruratin saking tanpa darurat muhaqqaqatin kang nyoto. Jadi karena inilah, karena betapa jeleknya mementingkan kesenangan nafsu, betapa jeleknya nuruti kesenangan nafsu walaupun tidak haram. Mung pengen duren lho apa haram lho, tapi kok yo menting-menting nih kepengenane nafsu. Nah karena inilah ulama-ulama sangat tidak seneng murid-muridnya rabi tanpa darurat yang nyoto. Kula badhe rabi guru nopo bareng, ndak usah, kowe ndak usah rabi. Kan an-nikahu sunnati, iya aku ngerti. Nah, an-nikahu sunnati aku ngerti. Tapi kowe ndak usah. Nah, jadi guru-guru kuno, ulama-ulama kuno, murid-muridnya ndak diizinkan rabi tanpa darurat muhaqqaqah. Ndak usah rabi. Li'annahu krono teman satune murid iku innama yaksitu angin pestine nyejo sapa murid bidzalika kelawan mengkono-mengkono rabi kodo asahwati ing nekani sahwati murid. Ndak usah kamu membela diri, ndak usah kamu mencari aman. Kowe iki jujur ndak jujur mergo pengen nekani sahwatmu. Dalilmu an-nikahu sunnati niki nderek tindak lampahi Rasulullah lho guru, iku lambemu. Tapi hatimu aku ngerti. Kowe iki nekani syahwat. Nah, syahwatin nafsumu mbok turuti. Tanpa darurat muhaqqaqah ndak usah. Wa bulugha nuhmatihi lan ing tumekane demboning murid. Wadzalika utahe mengkono-mengkono, wadzalika utahe mengkono-mengkono qasdun fid darari bihi. Wadzalika utahe mengkono-mengkono nyejo rabi fid darari ing dalem masalah doror bi kelawan murid iku bimangzilati summil qatili kelawan ngenggoni upas kang ganas, upas kang bisa mateni.
Kowe iki lek rabi padha ae karo kowe iki dipatok ular yang berbisa ganas. Artine guru ya mati. Nah, kowe lek rabi, nah kowe iki muridku, aku ngerti kowe iki sapa. Dadi lek kowe rabi, ibarate kowe iki dipatok ular sing mematikan. Terus pripun guru? Ya mati. Artine atimu sing mati, sibuk ngurusi istrimu yang solihah, yang setia, membuat jauh dari Allah, itu mati. Waqad qalu lan teman-teman dawuh sapa ulama, man utawi sapane wong iku wa baqala mun nyocoki sapa man sahwatahu ing sahwate man udima moko den sepekke apa sofatu beninge man biya sebarang siapa yang nepati sahwatnya maka beningnya hatinya telah ditiadakan. Hatinya tidak bening, jadi budak, jadi kotor. Cobalah istrimu setia, wis solihah mas, mbok wae napa kora, mbok napa kok aku lilo kok mas. Sing penting sampean tetap sayang karo aku. Wis itu malah membuat kamu sibuk lemu nyambut gawe. Gak tega aku, bojoku super solihah. Gak tega aku pengen nukokne kalung, pengen nukokne gelang. Mergo ndak njaluk apa-apa. Gak tak weki yo jan rido tenanan, tapi justru membuat aku ndak terima aku kudu iso nukokne kalung gelang. Nah, akibatnya adoh saka Allah. Akibatnya adoh saka Allah. Mula guru-gurune ngomong ndak usah rabi. Kejaba lek darurat sing nyata. Wa qala lan dawuh sapa ba'dum setengah ulama man utawi sapane wong iku hamma lamun nyejo sapa man bisain kelawan suwi-wiji mimma nyatane perkara apa kau kang menangake ing ma apa al ilmu talazzuzan krana enak-enakan ukiba moko den siksa sapa man bitadiyil umri kelawan ya ke umur wa qaswatil qalbi lan atose ati wa ta'abil hamilan kangelane prihatin bidunya kelawan dunyo. Barang siapa yang menginginkan sesuatu dari perkara-perkara yang diperbolehkan oleh ilmu dengan alasan enak-enakan, maka ia akan disiksa dengan menyia-nyiakan umur. Umurmu berapa detik berlalu, terima mbok iseni dengan enak-enakan dengan istri solihah. Mas, ndak usah kerja lah mas, aku ndak butuh kalung, ndak butuh gelang, aku mau butuh mbok pimpin nuju ridho Allah. Iya dek, tapi di luar malah bingung. Istriku betul-betul solihah, bingung aku iki. Piye to Kang Fulan? Aku kudu kerja apa yo? Kanggo apa wong bojomu wis nerima? Aku malah mesakno. Justru lek njaluk gelang, njaluk kalung malah rata turuti. Ning berhubung ridho tenanan saking tuluse ridho, iki lho membuat aku bingung. Kayak penggawe aku iki mung wiridan salat bengi terus piye carane golek gelang. Ya toh, akibatnya kowe mikir gelang kalung toh, Gusti Allah nih mbok kemanakan. Terus kowe malih kangelan urusan donya. Senajan bojomu solihah ndak njaluk kok mas, aku ndak njaluk gelang, ndak njaluk kalung. Pokoknya aku mbok pimpin nuju maring ridhone Allah. Aku wis bungah. Lah malah membuat kamu bingung lek mau pengen bahagia nih. Sing mbok bahagiake istrimu, dia bukan Tuhan. Yang dulu-dulu kamu berusaha membahagiakan Allah, sekarang Allah kamu kemanakan?
Aku rela kelaparan Gusti asal engkau bahagia. Nah, aku rela tidak nurutin nafsu, tidak kepingin dipuji, disanjung, tidak cinta harta dunia dan segalanya, demi engkau Gusti, agar engkau bahagia. Nah sekarang agar istriku bahagia, berubah Tuhanmu. Wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu, dawe salasun utawi perkara telu iku man utawi sapa wonge iku tolabahunna lamun murih sapa man ing salasun faqat kana moko temen-temen condong sapa man ila dunya maring dunyo. Perkara telu, barang siapa yang mencari perkara telu maka dia condong terhadap dunia. Orang yang condong berarti tertarik, orang yang tertarik berarti suka, orang yang suka menjadi budaknya sesuatu yang disukai. Man rupane wong tolaba akang mure sapa man ma'asan ing pengupo jiwa, orang yang mencari pengupo jiwa, mencari maisha, itu dia condong terhadap dunia. Orang yang mencari maisha condong terhadap dunia. Man salasun utai perkara telu iku man utawi sapane wong iku tolabahuna lamun murih sapa man ing salasun faqat rokana moko temen-temen condong sapa man ila dunya maring dunya. Man rupane wong tolaba kang murih sapa man ma'asan ing pengupo jiwa, orang yang mencari maisha berarti condong terhadap dunia. Au tazawaja utawa ngrabi sapa man imro'atan ing wong wadon, ngrabi perempuan berarti condong terhadap dunia. Jadi lek dipikir-pikir apa to sakjane, apa to rahasiane Allah menciptakan diri ini, Allah menciptakan aku hidup di alam dunia ini, ada rahasia apa? Tidak ada rahasia apa-apa, hanya agar kamu ngabdi pada Allah. Jadi wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Tujuane ngabdi to. Kowe makan ramakan ndak usah mbok pikir, lale ramakan mati piye, ya wis ben. Iku urusane Allah. Wong tra Allah niatin dadene awakmu ki supaya awakmu ngabdi. Lanjur Allah ndadekne sego, ndadekne beras, ndadekne duit, iku kanggo persiapan awakmu. Jadi Gusti Allah ndadekne kabeh donya kuwi lho sak isine. Kuwi disiapne kanggo awakmu. Lah kowe didadekne kuwi disiapne kanggo ngabdi marang Allah. Lele kowe terus ngabdi marang donya, berarti kowe condong marang donya, berarti kowe kawula ning donya. Au tazawwaja imra'atan au katabal hadisa utawa nulis sapa man al hadisa ing hadis. Nah coba, barang siapa yang menulis hadis itu berarti condong terhadap dunia. Lek condong berarti tertarik, lek tertarik berarti seneng. Iki nulis hadis. Wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman, dawe maro aitu ora ningali sapa ingsun akadan ing wong siji min ashabina saking sahabat-sahabat ingsun tazawwaja kang rabi sapa akad fasabata mongko tetep sapa akad ala martabati ing atase martabati akad. Jadi saya belum pernah melihat salah satu dari teman-temanku yang rabi tapi masih tetap bertahan di atas martabatnya. Rata-rata berubah. Yang dulu mempunyai keyakinan kuat, mati ramati wis bodoh amat, terserah Gusti Allah,
Sing penting aku zikir terus neng masjid, ngibadah terus neng masjid. Nyatane selama itu ndak mati. Eneng rezeki sing teko. Embuh masyarakat gua iso dapoh. Embuh ae pokoke eneng. Lek gak ngono Mbah Kiai ini, santri-santri kilo aku oleh rezeki, ayo dipangan bareng, eneng ae. Tapi giliran rabi tenanan. Wedi kaliren Kang Fulan nyanti arepe ngojek golek duit kanggo sapa ya anak bojo lah. Wedi keluwen biyen dia wedi sama sekali, pasrah ngalah, rata-rata berubah. Jadi rata-rata berubah, senajan istrinya sholihah luar biasa, ya ujung-ujungnya diogrok-ogroki setan. Bojomu ki sholihah, pancen gak njaluk gelang emas, gak njaluk kalung emas, tapi piye perasaanmu sebagai suami? Mbok tukokno najan gak njaluk. Iya yo aku yo mesakne. Iya kena dirayu oleh setan. Dirayu oleh setan. Lah mesti nilai ora berubah yo tetap bertahan istriku. Terimalah hidup seperti ini. Yang penting kita tetap mencari ridho Allah. Siap istriku, siap suamiku. Lek mati kaliren piye, siap suamiku. Lu padahal sholihai sing pol siap mati bersama. Lu kok malah mesakno lerat duweni kalung karo gelang. Mau dihapusi nafsu. Berubah. Wa kana lan ana sapa Ibrahim ibnu Adham radhiyallahu anhu iku yaqulu dawuh man ta'awada, utawi sapa wonge iku ta'awada lamun biasaake sapa man afkhazan nisa ing pupu-pupune wong wadon la yuflihu mongko ora bejo sapa man. Wakilalan diaturake libati maring setengah ulama. 5 la tatazawaju krono opo la tatazawaju ora rabi siro. Kenapa Mbah Kiai Fulan tidak rabi? Wakilalan diaturake libati maring setengah ulama. 5 la tatazawaju krono opo la tatazawaju ora rabi sapa sira. Faqala maka nuli ngucap sapa ba'dhum al mar'atu utawi wong wadon iku la tasluku ora patut sapa mar'ah illa lirrijal kejaba keduwe para wali-wali, para ulama-ulama, kejaba keduwe wong-wong sing bener-bener ngalim. Wa analan uta ingsun iku ma balagtu durung tumeka sapa ingsun mablagor rijal ing anggon tumekaning para ulama. Saya ini masih manusia biasa. Lah ulama-ulama iki sak apa-apane lillah billah fillah, sak apa-apane krana Allah. Dadi nyambut gawene ulama krana Allah. Lah aku nafsu. Rabine ulama krana Allah. Lah aku durung bisa kaya ngono kuwi. Dadi aku ndak rabi. Summa fihi mongko nuli iku ing dalem rabi min mukabadati amri ghairihi, nyatane kangelane urusane wong liya, wa min muraati tawfiyati huquqi lan saking reksa nuhoni hak-hake wong liya, wa muanati akhlaqihi lan nulungi akhlak-akhlake wong liya, wattiba imardoti lan manut ridone wong liya ma utawi barang yusawisu kang ngridu kang butekake apa ma alal murid ing atase murid khalau ing tingkae murid. Sementara rabi itu di samping kangelan ngurusi urusane wong liya rupane bojo lan anak, di samping ngrekso hak-hake wong liya rupane bojo lan anak, di samping nulungi akhlak-akhlake akhlak itu tidak baik,
Dulu nggak pernah aku ngiling nih mergo gak di bojo. Ketika aku nggak punya istri nggak pernah ngiling nih. Begitu punya istri, ma itu tidak baik, ma harus sholat, putra-putraku itu tidak baik. Wis tambah pikiran, mikir ke akhlak, mikir nih hak-hak, mikir nih kangelan-kangelan, lan nuruti ridhone orang lain. Bagaimana supaya istriku ridho terus, anak-anakku ridho terus. Nah, tukok nih kalung karo gelang. Padahal ndak minta suamiku, aku ndak minta apa-apa. Tapi dengan tidak mintamu dengan tulus membuat aku kelepek-kelepek mah. Kok kelepek-kelepek suamiku? Aku kepingin kamu selalu ridho. Jadi gue malah bingung pengen bikin ridhonya istri. Itu sesuatu yang membuat butek ke tingkahmu. Dengan butek hatimu jauh dari Allah. Fayukati wa yukadiru lan butekake apa ma'ale ngatesi murid waktau ing waktune murid. Dadi waktu-waktune murid dadi butek, atine peteng, atine gelap sehingga ndak nyambung pada Allah. Wakot kanalan teman-teman ono iku lau keti murid fi mu'anati amri nafsi ing dalam nulungi urusan awak dhewe ne apa a'zamu sagilin luwe agung-agunge perkara kang nungkul sementara ngurusi diri sendiri itu sudah kesibukan yang berat. Sementara ngurusi dirinya sendiri itu sudah kesibukan yang berat, malah dibebani istri solihah. Bagaimana kalau tidak solihah? Pokok luwih ruwet. Min antun dofa katimbang yento den kumpulke ila nafsi maring awake murid apa nafsun ukhra awak kang liya. Jadi awak kang liya dijadikan satu. Mikir ke awake lho, wis kerepotan. Awak ojo sampai kowe iki nglakoni perkara sing dadekne Allah bendu. Apa narepe nglakoni dilingni awak eling. Saiki tambah rupane anak dan istri. Pokok tambah ruwet. Ma'ama sertane barang ya tasallatu kang nguasani apa ma ala batini ing atase batine murid min khaufil fakri nyatane wedi fakir wa mahabbatil jam'ilan demen ngumpulke bondo wal man'i lan geding wal man'i lan nulak bondo. Di samping itu hatinya dikuasai yaitu takut narat lan demen ngumpulke bondo. Saiki kok sregep nyambut gawe Kang Bulan. Sampean dulu kan wis ngibadah wae nderek Mbah Kiai, gak mikir nyambut gawe, gak mikir mangan. Bertahun-tahun nyatane sampean mboten mati. Bahasan rabi aku. Kok yo dadak gawe kurungan pitik didol ben oleh duit. Terus mbok tabung-tabung mbok klumpukne. Itu ganggu batinmu sehingga batinmu nyambung kepada Allah makin jauh. Lah tapi kamu solihah lho Dek. Bagaimana kalau aku tidak solihah? Buka luwih ruwet, arepe megat wis duwe anak, ora dipegat greget nih. Buka tambah ruwet. Makin jauh kamu dari Allah. Berarti kue belum saatnya beristri. Jadilah orang yang ulama, apa-apa karena Allah baru. Rabine ora krono gentalu, tapi krono Allah. Wa dzalika kullihi muqaqqad kana lahu bima adati sagilun min antudoma nafsun ma'atin min khaufil fakri wa mahabbati wal man'i wa ma yartakibu lan barang yartakibu kang lakoni sapa murid ing ma bisa babi dzalika kelawan sebab mengkono-mengkono mazkur minat takwilati nyatane nakwil warrukhasi lan kemurahan-kemurahan sehingga menggunakan hukum-hukum rukhsah. Boleh kok gawe kurungan terus didol nyambut gawe
terus lah oleh duit dikumpulke kanggo masa depan, ora enek kok dalil sing ngaromne. Nah, pancen ndak enek sing ngaromne, tapi kan itu tuntutane nafsumu, sedangkan kamu bukan budaknya nafsu, kamu budaknya Allah. Saiki kok dadi kawulane nafsu. Nabung kanggo apa ya Mas? Ya soleh anake wis gedhe, kena nggih biaya sekolah. Oh, Mas yakin to lek sesuk utawa ben sik urip? Kok beda dengan dulu Mas? Dulu setiap hari aku yakin besok mati. Aku yakin besok mati. Dengan begitu, waktu mbok habis nih kanggo ngokeh-ngokeh ke akhirat. Saiki kok beda ya Mas? Mergo aku sholihah, mergo anak-anakmu sholihin sholihah, sehingga kowe nabung duit kanggo masa depan. Yakin to Mas, masa depan kamu masih urip? Kemana keyakinanmu yang dulu kok berubah? Wadzalika kullu utawi mengkono-mengkono mazkur kullu ya sakabane zalik iku mudodun milawani li halil murid maring tingkai murid. Semua itu berlawanan dengan tingkahmu Mas. Tingkahmu dulu kamu tanamkan dengan kuat, ka'annaka kamu tugodan itu wis mbok tanam nih kuat, seolah-olah kamu besok mati, dan itu kamu tanamkan kuat. Sehingga mumpung hari ini belum besok, maka aku habiskan untuk akhirat, untuk ngabdi kepada Allah, untuk mencari ridho Allah. Kok besok masih hidup? Tanamkan lagi, ka'annaka tamutu ghadan. Begitu seterusnya. Sekarang punya aku dan anak-anak, membayang-bayangkan masa depan anak-anak sekolah tema butuh biaya. Masih terpikir masa depan masih hidup ya Mas, kok beda dengan dulu. Waqad qalu lan teman-teman dawuh sapa ulama, idza tazawwaja tatkalane rabi sapa sufiyu wong kang ahli tasawuf, faqad raqiba moko teman-teman nunggang sapa sufiyu as-safinata ing perahu. Ahli tasawuf kalau rabi maka ia seolah-olah naik perahu. Faidha wulida lahu moko tatkalane den paringi anak sapa lahu sufi, faqad gharikot moko temen-temen kerem opo asafinatu praune. Dadi praune kerem ya Mas. Kerem piye to Mas? Dulu-dulu ka'annaka tamutu ghadan. Besok aku mati Ma, besok aku mati. Mula sekarang aku lek dosa ngapuronen, aku lek kleru ngapuronen. Gusti ibli mbok habiske wektune kanggo akhirat. Saiki mbasan rabi aku duwe anak, praumu kerem. Mikirke kanggo biaya sekolah anak, kanggo lek nglumpuk kowe iso tak tukoni kalung gelang. Bayang-bayang nih, itu tanda praumu kerem Mas. Wa kana lan ana sapa Bisrun al-Khafi radhiyallahu anhu iku yakul, dawe lau kuntu lamun ana sapa ingsun iku aulu ngingoni sapa ingsun dajajatan ing pitik, khifatu moko wedi sapa ingsun an aku nak ing yen to ana sapa ingsun iku jaluzan dadi polisi alal jasri ing ngatasé tretek. Andekan aku ini ngingu ayam, miara ayam, aku khawatir jadi tukang jogo ayam. Ayam sudah maghrib, ayo masuk kandang, masuk kandang, masuk kandang. Kepikir ayamnya, lek sampai gak masuk kandang piye ya Pak ya tak uber-uber. Nah, berarti kepikir, keganggu oleh ayam, sehingga waktumu berapa menit itu jauh dari Allah. Mergo mikir ayame nyandi ya Mai, kok gur telu nek kandang, sing loro nyandi ya digoleki to Pak ya tak golekane. Nah, berapa waktu sibuk goleki ayam.
Wa kana bisun al khafi wa fil khabar lan ing dalam hadis fi fitani akhir zaman ing dalam fitnah akhir zaman wa fil khabar lan iku ing dalam hadis fi fitani akhir zaman mertilake ing dalam fitnah akhir zaman qala utawi dawuh sapa kanjeng Nabi wa fi dzalikal waqti lan ing dalam mengkono-mengkono waktu halal opo al uzbatu ora rabi. Jadi di akhir zaman fitnah akhir zaman dan di waktu itulah halal ora rabi. Fakila moko diaturake opo wa kaifa lan khali kaya opo kala dawuh sapa kanjeng Nabi yu'iruna wa bil khabar fi fitani akhir zaman qala dawuh sapa kanjeng Nabi wa bil khabar iku ing dalam hadis fi fitani akhir zaman ing dalam fitnah akhir zaman qala utawi dawuh qala dawuh sapa kanjeng Nabi wa fi dzalikal waqti lan ing dalam mengkono-mengkono waktu halal apa al uzbatu ora rabi. Fakila moko diaturake maring kanjeng Nabi wa kaifa lan khali kaya apa kados pundi kok halal kanjeng Nabi kala dawuh sapa kanjeng Nabi yu'irunahu padha nyacat sapa kaum ing wong lanang bil fakri sebab fakir fayatakallafu mongko merti sapa rajul ma ing perkara la yutiku kang ora kuasa sapa rajul fayuriduhum mongko nekake apa maing rajul mauridal halakati ing panggonan tumeka kerusakan. Di saat itu orang fakir ndak payu rabi sehingga mereka bersaing berlomba kerja mergolek melarat di ino-ino akibate kerja ben ora melarat lek ora melarat ora di ino-ino, lek ora di ino-ino iso rabi, sehingga memaksakan kemampuan mencari sugih, memaksakan kemampuan jor-joran. Akibatnya luhure sering bolong-bolong, jauhnya dari Allah sangat jauh. Saat seperti itulah halal ora rabi. Wabil khobaran ing dalam hadis an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum utawi luweh bagus-bagus ira kabeh ba'dal mi'ataini ing dalam sause 200 tahun iku rajulun wong lanang khafiful had kang enteng gawanane kilatin aturki apa ya Rasulullah do kanjeng Nabi wa malan iku apa khafiful hati utawi enteng gawanane. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi allazi iku wong la ahla kang ora ana bojo iku maujud lau kedhi allazi wala waladalan ora ana anak. Dadi ndak duwe bojo ndak duwe anak iku lho wong sing enteng. Sok nek ngarepe Allah gak kakean pertanyaan. Piye lek memimpin bojo mboten gadah bojo Gusti. Terus anakmu mbok didik apa, mbok ajari agama apa ora? Mboten gadah anak, berarti enteng. Jadi enteng. Itulah setelah 200 tahun kemudian rajul terbaiknya kalian adalah orang yang enteng. Wa qala Salun ibnu Abdillah radhiyallahu anhu iyyakum wal istimta iyyakum padha wedya sira kabeh wal istimta'a ing ngalap seneng-seneng ilan nisa'i maring pira-pira wong wadon wal mailalan ing condong ilaihinna maring nisa. Takutlah kalian seneng-seneng terhadap perempuan lan condong terhadap mereka. Jadi le rapi-rapi saja, ndak usah krono seneng. Jadi krono ben ora tambah dosa, krono ngrekso ben ora khawatir terjerumus zina dan liya-liyane. Lek krono seneng sing asale kowe iki cedhek marang Allah,
sibuk nyambut gawe golek gelang karo kalung. Mergo didorong seneng, terus istrinya sholihah pisan, tambah nemen. Tapi lek ora krono seneng, krono semata-mata ben aku ora tambah maksiat, khawatir zina, najan sholihah ndak pengaruh. Nah, ya wis, lek panjen krono seneng, bahaya. Fa innan nisaa moko temen setune wong wadon iku mubaidatun piro-piro wadon kang ngeduhke minal hikmati saking ilmu hikmah. Jadi perempuan itu membuat kamu jauh tidak mendapatkan ilmu hikmah. Sing artine pikiranmu, hatimu iso lembut, bisa mikirke makna-makna Quran kanthi makna-makna misteri yang belum pernah ditemukan. Jadi ini a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kalian tidak tahu. Sesimpel itu artinya. Tapi dipahami ini Allah murka. Lu kok tahu? Buktinya para malaikat bodoh tawaf ngiterin aras karena takut terhadap murkanya Allah. Nah, berarti tajam mata hatimu tajam memahami makna-makna misteri di dalam sebuah ayat-ayat Quran. Sekarang guru-guru punya istri jauh dari ilmu hikmah. Qoribatun turkang mareke minasaitoni maring setan. Perempuan-perempuan itu adalah wanita-wanita yang membuat kamu tambah cedek marang setan. Mas, ora usah ngoyo-ngoyo to nyambut gawe tenan kok aku ora njaluk kalung, ora njaluk gelang. Piyuh malah nelongso. Malah nelongso kuwi engko bingung ning njaba piye aku nyambut gawe apa, ujung-ujunge eneng duit ning kantong dijupuk iki Dek Kang Bulan. Wis sok-sok aku duwe tak ijoli. Ya senajan niate pengen ngijoli, tetep ae ku maling. Malih wani dadi maling. Goro-goro mesakne wong wadon. Wa hunna lan utai wadon-wadon iku maso yidu piro-piro jaringe setan. Wa khadzulan bagiane setan min bani Adam saking anak-anak Adam. Jadi setan menjadikan perempuan-perempuan itu sebagai jaring. Dijadikan jaring untuk jaring laki-laki. Lek perempuan madep, wajahnya diriasi, walaupun gak ayu, kelihatan cantik dan menarik. Siapa yang merias? Setan. Kalau mungkur, bokonge. Subhanallah, perempuan itu bokonge kok jan mantep tenanan. Sing ngono ni sopo? Setan. Kenapa kok setan seperti itu? Karena perempuan menurut setan adalah ranjang, adalah jaring, adalah perangkap untuk laki-laki. Faman moko utawi sapane wong iku atofa lamun condong sapa man ilaihina maring wadon-wadon bikul liyati kelawan sekabehane man fakot atofa moko teman-teman condong sapa man ala khadzi syaiton ing atase bagianing setan. Waman khadalan utawi sapane wong iku khada lamun ngedoi sapa man anhunna saking wadon-wadon ya isa moko putus asa sapa setan minu saking man. Wa malalan ora condong sapa asaitonu setan ila akatin maring wong siji kamailihi kaya condonge setan ilaman maring wong usturiko kang den dadekke kawula sapa man binnasai kelawan wadon-wadon. Setan tidak condong kepada seseorang seperti condongnya setan terhadap orang yang diperbudak oleh perempuan. Orang yang diperbudak oleh perempuan, setan condong banget terhadap orang itu. Kowe kudu nyambut gawe bulan, bojomu sholihah lho. Najan kan njaluk kelang gak njaluk galung. Iya Nah, ngomong karo atine dhewe, sing atine dhewe iki dikompori setan.
Iya ya sakno aku sholihah banget, apal Quran pisan. Gak njaluk kalung, gak njaluk gelang, tapi aku tambah mesakno. Lah iya kowe kudu nyambut gawe. Kok iso ngono ya setan? Iya. Pancen aku ki paling condong terhadap orang-orang seperti kamu yang diperbudak oleh perempuan. Wa inna syarra lan tamasatuni Allah iku ma'ahunna sertane perempuan-perempuan khaisu kunna ing dalam endi panggonan kunna ana sapa perempuan. Jadi keburukan itu dimanapun berada bersama perempuan. Perempuan tidak pernah bakas ngilmu ngerasani ngerumpi. Selamatan yang kono geden-gedenan yo. Aku ndak ingin yo hadir karo suamiku. Sayang iwake cili-cili mung rong nyari. Itu perempuan. Delek wong lanang beda ngomongi. Ganggulan saiki nyambut gawe apa ya? Aku tani ya, Pak. Aku juragan bakso. Lho urusane nyambut gawe kan. Lek gak ngono urusan ilmu. Anakmu mbok pondokne nyanti. Nah, kae lho, jane hukume piye yo. Nah, iku lek wong lanang. Jarang ngomong nih resepsine kaji bulan rame yo sayangi wae cili-cili, ndak enek wong lanang ngono. Lek wong wadon ngono kuwi. Sayangi wae cili-cili. Oh, Bu Hajine mayu yo, macake wayu. Tapi klambine mitasi gak asli. Ngerasani nek. Itulah perempuan. Fa idza ra'aitum mongko tetkalane ningali sira kabeh fi waktikum ing dalem wektu ira kabeh man ing wong kot rokana kang temen-temen condong sapa man ilaina maring wadon-wadon faya asu mongko gawe putus asa sira kabeh minhu saking man kilalahu wallahu a'lam bissawab.